Cinarito menika tawanane laring retak ana kawan Semar Badranaya sempet teng samaring samar kanggonan putra rembulan loyong toko mendung Waktu Semar kaya rembulan kali puting mendung katon dak boten ucok hati loyong toko Semar wigati kongkonaning bendarane bakong gong gedhe ya gemleget suarane Najan ala wujude nanging bagus kelakuane Mangun diwangsa Najan ala wujude nanging akeh salah kabange ya bagus kelakuane Besut tumrape anane ngandung maksud minangka ganepe pumakawan para
sidem permanen datang ono sabawaning lalang ngalisik wancina sang Semar nembang paring-paringipun marang Bagong lan besut wonten tengahing alas
Anakku Bagongan putuku Besojong ayam inggil kula Pakde wayahe gara-gara nak oh iya aku karo awakmu nderekno garamu ndara panengah Pandhawa ndara Janaka mertapa ning guwa gaib gong guwa gaib iku endi sema kok akeh ketok sema lha iku iko guwane jenenge guwa gaib yo dat katon dat ora gong oh iya ayo saiki wayahe paling panglipur nek tetembangan sawetara tulis sarene iki wis jam 3 kurang seprapat kok wis bengi kok iya nek ya ora dawa-dawa yo nutup nglakon setengah 4 buyar oh ngono terusan nak terusan nanti ya nang omahe dhewe-dhewe kok awake dhewe bola-bali ngaturake gunging panuwun kelawan para masyarakat dusun Punggul desa ngasteni kene awit awake dhewe sak kanca rombongan katimbalan kelawan para masyarakat Punggul kene saperlu para masyarakat Punggul ngunjukake puji syukur ning ngarsaning Gusti kang akarya jagat yaitu tasakuran nyelameti bumine kong ngono ya ayo dipujekake nek oleh ngarsaning Gusti muga sabare para masyarakat Punggul angadani sedekah bumi kene iki mugi pinaringan sehat bakas waras ayem tentrem uripe slamet kabeh ora ana alangan sawiji apa-apa apa kang dadi sediane para masyarakat diijabah karo Gusti kang akarya jagat amin ya rabbal alamin iki sarene wis jam 3 nek oh iya wis katowo lan awake dhewe uga ngaturake gunging panuwun bola-bali ucap kelawan para panitia penyelenggara wis kuripet anggone ngladeni awake dhewe sak kanca rombongan oh iya mo lan uga ngaturake gunging panuwun kelawan para penggemar Ringgit Purwa Jawa Timuran ngono para sutisna budaya iki ana rawuhe sedulurmu kang yaiku saka Prambon kono sapa mo panjenengane Pak Ngadi ora salah oh iya ya akeh ana sing saka Mojo Sulur iya malah nunggu awake dhewe ket sore burung kenalan aku ana rawuhe Pak Gondrong Mozar akeh sih aneh oh iya Pak Gondrong Mozar lan sak rombongan Pak Kulo Mau Pak Yati
wis kabeh ora bisa tak sebut siji apa siji awak dhewe selalu sambung di ati nak ya wis ora usah tak ketrowo-trowo kakek ucap tanpa guna iki sarene awake dhewe nggawa sinden enem cacahe yo ayu-ayu yo nak iki yo ketepakan akeh sing praigok jajal kok tanggal 7 to tanggal 14 dindeng-dindeng iki ayu nak ngomong aku oleh sinden dindeng telu wis bapak bawa lho aku maneh-maneh iya ngene dadak masih panjak-panjak jaranan tak angkut kok wis mbuh ya apa dadi minat oh iya ya kudu semaksimal mungkin ya kok wis iya wis iki mang ayo yaiku ngahyani kelawan kang nyuwun gending lumantar wi anak oh iya iki mau ana sing nyuwun selendang sutra kuning karo saka Mas Ferry nonton wayang. Oh iya nonton wayang sik. Nonton wayang luwih dhisik lha sing nyuwara sapa. Panjenengane Mbak siapa ya? Kenal sik mo. Apa kok kenal sik? Apa dah jam telu mo. Monggo yo prei iki kadungan. Ngawur dalange prei panjake gak kok. Iya nek ruang iki wis pokoke mo. Sampai ngantuk-ngantuk sampai merem-merem ngono. Koyoke ngantuk tapi saiki saiki mo. Apa kok? But kantuk-kantuk wis saiki. Coba nek poso oleh setengah ngono iku wis. Info-info ngomong info kalau THR lah ngomong ya THR rokok aku tanggap lagi wis entek kabeh kok oh niku ya tak kenalake senajan tono sing wis wangun sing pinggir kidul dhewe kok panjenengane Mbakku Sundari nak oh iya Mbak Sundari ku garwane panjenengane kadangku tuwa Mas Suryadi Punak saka Jombang Delik kono kok. Oh iya. Jan suarane kali-kali. Setaun sing gak enak suarane sing ngene iki lan jos kabeh. Engko nek 14 kok kok kali 14 ae rek. Aku kok koyo mengkhawatirkan. Sing sebelah panjenengane Mbak Kukut saka Tlatah Jombang Delik kono. Ngomong. Sebelah maneh panjenengane Adiku Mareta iku putraning pepundenmu Ki Dalang Muhammad Hadiono. Sing saka tarik. Iya. Aku ngomong Pak Hadiono kok biasa mburi. Tambahi Muhammad Mas. Sing sebelah iki panjenengane Mbak Indah Sugiya. Saka Tlatah Sumber Kanggul nek ora salah. Sing sebelah panjenengane Mbak Rita. Oh iya. Iku garwane dalang. Garwane dalang. Panjenengane kadangku Ki Agus Al Sudais. Saka Tlatah Pakistan kono. Iki mangali kata sebut mo. Wis kurang enak. Iki teknisi sing anu nang sebelah panjenengane Adiku Mita ya isih SMP. Oh iya. Pinter banget duit. Wis ora usah dadak kedawa-dawa ayo nonton wayang. Sapa sing nyuwara? Panjenengane Mbak Reta ya menawa. Nonton wayang. Ya, jumeneng mereka. Sepot iki.
Alhamdulillah kula sehat. Sehat, alhamdulillah kula nggih sehat. Mriki kali sinten? Mriki. Oh, kali sopir. Kali sopir. Nggih, kali sopir-sopir. Ayo. Monggo motor layang dipun layani. Nggih. Kemang ono anu Pak streaming sapa? Oh, nggih, Panjenengane streaming. Pak Baktiar Alfi Channel. Matur suwun. Matur Nanti ono. Iya. Monggo. Nggih.
dipinangkani iya mo iku sing ripta panjenengane pepundenku kang saka kandangan Sremena Gong sapa panjenengane Ki Puguh Prasetya nak ngono di sini aku motor wayang kuwi aja metak-metak wis senajan tok kakak apa ae aku ditonton nak ngono masih mojo koran-koran Surabaya Lamongan Gresik ndi ae padha ae kok oh iya wis kakek metak-metak ngono saiki ganti nak sapa panjenengane Mbak Indah karo Mbak Rita dua-dua apa aku biar pada diri bingung soalnya ngalinan kumpul kok ngomong payang nak engko pepundhene awake dhewe sing saka mening gondang sapa panjenengane Bapak Roman Widodo nak oh iya iki manjane kalau pertanyaan undian manjane ndak ono hadiah hadiah jajan terus oh iya biasa pepundhenku Pak Roman diundi kalau 3 kali tidak datang di yo gak nemoni mau gak aku ki yo gelek anu nyimak nak iya monggo Mbak Indah kali Mbak Rita jureng ya
Nggih. Kutha Blitar Kur Darasya. Diperpeki kok. Ayo.